Pancen kita kepengin mati, kita njaluk paukuman apa? Aku njaluk hukuman sing abot, hukumane cemplungno ning kawah Candra Dimuka. Ya to yen pancen kaya mengkono, ulun bakal dawuh Sang Hyang Yama Dipati. Kene nyemplungake kita ana ing kawah Candra Dimuka. Rasa dadak dawuh karo Yama Dipati adhiku terus tak gendonge aku tak nyemplung dhewe ning kawah Candra Dimuka. Ramprong kembar Wonten dawuh Mas, wonten dawuh Mas. wah ikhlasno lahir batinmu ujaring para sepuh padha ngendikake wong sing ora dosa nyemplung ana ing kawah geni ora bakal kuat ngobong karo wong sing pakartine becik sabaro yen pancen iki dadi srana gone ketemu karo wong tuane awake dhewe ikhlasno upama mati ya mati urip ya muga-muga ana penguripan mapan ana ing kawah Candra Dimuka. Iki sapa? Atmajaku nggih. Putraku wong gagah, putraku wong jlunet. Werkudara Janaka kembar. Sira wis dewasa kaya mengkono Atmajaku. Wah, Pandu bapakku.